Kadung tresna sena. Ya. Kadung tresna ya golek sinden sing kalem. Ya. Sing ora kokean polah. Ayo wi tiwi jumeneng. Ya. Mbak Tiwi iki sinden ra tau omongan, ra tau ngopo-ngopo meneng wae. Kancane ning ngebis ya gojek ya meneng wae. Ngerti-ngerti semaput. Bareng digugah wis ra tangi ayo. Iya. Sinden kok nek ndi-ndi sangune sedotan apa kae? Apa karang bayine isih cilik ditinggal ngomah. Oh. Ditipke budene. Mula terus kudu dilongi. Ha iya. Mangke ndak macet, Pak. Apa? Macet. Apane sing macet? Isinya. Asine. Nggih. Ayo aja bocah iki mbutuhke asi kok ya. Mula kok koyo nggawa botol mlebu ning kamar mandi. Terus suarane mak cut. Iki yo ngopo ngrungokke. Aku ki sok tau wonge karangan. Ya aku mau ning kono wis paduro sing jaga kamar mandi. Mergane tulisane kencing 2000, WAB 3000. Ya. Aku mlebu ki aku bayar 3000 ki seneni. Bapak ngopo? BAB 5.000. Loh, ha iki 3.000 e. Loh, mosok BAB enggak kencing kan mesti kencing. Oh iya ya. Lah ketang sithik mesti metu kaya Ya. Kadung tresna, Mbak. Mbak sapa, Mbak? Tiwi. Ya diaturake. No. Ya. Sindenku ki werna-werna ngono. Ya. Ana sing kalem, ana sing begijikan. Ya. Anting ki lho. Ya. Urung wiwit wayange wis polahe ra karo-karoan. Ya, monggo. Rina wangi tati ati Nano tanpa dar tanpa nendra saka ngendi iki, Mak? Saka Pring Surat Temanggung. Oh, Kotambaku. Nenone kayung yon marang slirane eno tansah kumawanging netra neno jero ati kadung tresna lelo tan liya amung sliramu satemah lara asmara ya lamat monggo ya lamat wis katon tejane Ambo
Lai putri yo. Nganti kaya wayang golek. Iya. Ning meneng bae. Ngelih ya meneng. Marek ya meneng. Iya. Bareng gelem madang rong piring ayo. Ndatekke ya, Mak. Matur sembah nuwun. Tatin nyotinyo gaweanmu tak tumpuk nang kene. Ya, ayo. Jumeneng, Tin. Ya. Pun boten budheg kok niki. Nah, iki sing tak nehi kewajiban ngedum karo kanca-kanca sinden kowe. Ngono aku sing milih lagune tak keke Ika, tak keke sapa liyane kok ndak kowe nesunya. Wong iki nek nesu lambemu eleke ra jamak-jamak. Iki kelawan pripun? Ah ya dipilih dhewe-dhewe iki lagune pangune dienggo Ika. Ya. Engko terus tok keke Ika ya sak duwite, ora kok lagune tok kon nyambut gawe Ika duwite tok emplep. Iya. Ngono ya, Engko Mak. tak nehi separo. Tak nehi separo. Ya utuh, kowe iki nek karo kanca mbok ora kebangetan. Iya. Niki kan maca kabeh. Ora kon maca kabeh tok pilih lagu-lagune kuwi lho. Ya. Sing pantes dienggo kowe sing endi, sing pantes dienggo Ika sing endi, sing pantes dienggo Mbak Ayu sing endi. Ya. Niki lek nyekel mic piye ya, Nek? Iki. Cepet. Jepitke kuwi nek ya iso ta. Jepit senengane. Tak pilih riyen nggih Ya, niki. dipilih. Enten Sesi Demang. Heeh. Sing bawa Mas Karno ingkang nyekar Mbak Tatin saking Mbak Marlin PWKS Jabodetabek. Nggih, tambah meneh. Ya. Yo, monggo terus. Nggih, tembang kangen yang nggih dari Agung Oktaipin, anak Bu Saras proyek Pulang Progo Jogja. Nggih. Cekelke, Pak. Apa? Cekelke. Sing endi? Kertas. Apa gah oh ya. Lah napa? Tanggung jawabmu kok. Ya tak deleke kene ra apa-apa. Iya. Iki Monggo. diwaca kabeh. Ora usah diwaca kabeh lagune iki lho. Lewong. Terus, Gubuk Asmara. terus Niki saking Pak Polisi. Pak sapa Pak Sugiono? Heeh. Apa? Sesi Deman. Ya. Terus Napa melih nggih? Mudiar ora. Gubuk Asmara. Buka wis ket mau wis diwaca-waca kok. Lah enten kalih lho. Ya ora apa-apa. Nyo tambah iki nyo. Rengu. NB sik nyekar Mbak Tatin, rondo kempling modar ora. Ya kuwi kertase. Lah duwite? Nyo nyo nyo. Awak meh dikei kertase. Wong ming disler 100 e kok cerewet. Lah weruhe. Roh apa wong Ora iki? duwite. Selama tekan Jakarta Linguyuh ya ming dompleng aku kok. 2000 ping ayo. Lah ora duwe receh. Ya, diatur aku. Sapa sing arep kok nyekar? Sik, Gubuk Asmara sapa? Gubuk Asmara biasane pun Mbak Ika. Ya, ayo Ik. Jaluk ditik Ik. Ya. Saiki Nek nek loro lho, Gubuk Asmara loro e. ora apa-apa ya siji wae apa Gubuk Asmara terus Gubuk Asmara meneh tenan tetekke wektu. Maksudnya duwite lho. Duwite piye? Siji wae ya. Ya, siji ya. Ya loro ya ora apa-apa no. Bacine sing nyanyi ya. Oh ya. Keke ora malah. Ndi? Kuwi jebok dhewe. Waduh. Kok terus ngono. Ora ngerti sing Gubuk Asmara wis tak tumpuk Sesi Deman, tak tumpuk Rengu, tak tumpuk Embuh. Milih Iya. ya. Dicek. Aja njukuk sing akeh dhewe lho, aja lho. Sing endi sing gubuk iki? Nah, Ya wis engko. engko Oh, ya. gampang, sing penting Gubuk Asmara. Lah kowe ngapa ngadeg? Lah mbok, ngapa Pak? Ayo ngancani wong kuwi iki statusé sing dijaluk kowe. Sing nenang sik renang ngantian. Napa? Sing nyanyi Mbak Ika. Kok Ya. pikirane tekan renang lho. Pak Seno. Ngapa? Sadar Pak, sadar. Sadar aku. Wis kebayang wingi lho ndelok angguke lho. Wow. Soale oleh joget nang ngarepe deknen makno. Walah. Gial-gial ngono ta, Pak? Atatin yo bekas penari angguk kuwi. Nggih. Asli ra ngapus. Kowe mbiyen yo ngono kae, Mbak. Nek aku ora tak nyunyukke ngono ora. Lah mbok dinyunyukke. Mah, Kaya geni ya. Ya, ya dibawani Ik. Ya. Nyingkar nyingkur Wiwitane
I love you too. Love you, love you. Love you. Yo. Anteng, anteng. Ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur lingsem yen ke mutan neno lelampahan kang tresno tulus nadyan nengku buk as moro Ya, mangga Mbak Ika, yuk. yen liwat aku apa Lengan apa nang kene ngadeg? wis ta kowe iki meneng wae iki kok sampe dikon ngono iki kok Ah nggih. joget barang ya entuk kok. Cek njupuk sawerke. Matur nuwun. Ya. Nek mangga. Aku
Kowe tok. Ya karo kowe diri-diri arep dalok ora? Mana yang lain mana? Kayak mojok Lah kowe terus. joget ora e? Joget ya. Kok ora krasa? Hah? Ora krasa. Ya engko tak kerasake. Oh iya. Ya, Lanjut mangga. ya. Cadatan sakjroning ati. Datan luntur saya meraati. Aku kowe dadi karma. Matur suwun, Mbak. Pun. Ika sing wis kemareng lagoke pamundhutane Mbak Tatin. Ya. Tatin mung kon joget mung kon ngadeg dilo iso. Kowe lakukan apa iki? Yang Ayo. mati gaya nek ora joget. Apa? Nek meng meneng wae mati gaya. Ayo kowe iki tampil ning panggung iki gaweanmu ngopo? Ya ngono. Mula kowe tak nei mungsuh-mungsuh sing kira-kira kowe iki iso takon, iso ora mung nembang tok sinden ki ya diwajibke takon piye kok iso kaya ngene. Lah, saiki kowe tak nei wektu takon karo pemunden kowe ngewinanting pakurmatan sapa? Pak Kundang Sutrisno Mudyar Tatine kaya. Monggo Pak tindak mriki Pak. Tutuk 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 tutuk. Monggo Bapak. Medul, medul. Lungguh. Rasa cedak-cedak. Iya. Mumpung, Mas. Napa? Mumpung. Ampun ngoten Mbak Ono, ibu kok sampeyan niku ora. Oh, mboten napa-napa. Oh nggih. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Pripun dawuhe napa niki? Pun kula sampeyan ajeng tak ampun takon kula Pak niki. Men mudhar niki. Iya. Iya. Nek takon kula ben Bapak nek anu tanglet kula niku tetep sampai sekarang itu masih heran. Iya, Kok heran piye? Bukan karena panjenengan menika minangka dados ketua umum Pepadi Pusat. iya. Kathah lho ketua umum Pepadi Pusat ingkang nuwun sewu kirang pepadi-pepadi sanesipun kirang inggihipun tanggung jawab babagan wayang. Nanging nuwun sewu Bapak menika pengusaha tapi sayang utawa tresna kalian wayang, hampir separuh hidup panjenengan menika dipun dedikasikan untuk wayang. Iya. Marakas kene iki pendak-pendak eneng wayang iki panjenengane nok, pendak-pendak eneng wayang panjenengane. Nganti aku tahu total-totalane hitung-hitungan karo sik Duwer. Duwer sapa? Duwer kancaku kuwi piye luar biasa. Nek nganti panjenengane ora tresna karo wayang iki terus wayang saiki arep ngopo? Iya, Ngono ya, Mak. Niku yang mendasari napa, Pak? yang mendasari awalnya pertama memang saya suka, Mas. Nggih. Tapi yang kedua memang ini amanah Oh. dulu dari orang tua saya, dari bapak saya. Sampai ke wetu artinya sampai zaman sik duwe gamelan wayang nggih, wayang mung sithik. Aja sampai adol wayang nek memang ora enek nggo mangan. Sampai seperti itu dulu bapak saya pesan. Nah, terus saya hanya berpikir kalau bukan kita siapa lagi yang akan melestarikan wayang, karena memang ini warisan daripada nenek moyang kita, artinya itu, Mas. Itu yang mendasari saya. Awalnya memang saya seneng, saya tukang nonton wayang, Mas, sebenarnya bukan karena apa, tetapi saya punya memang angan-angan dulu, cita-cita saya bahwa nek kita mau melestarikan suatu budaya khususnya wayang kulit,
kalau kita tidak punya sumber atau yang menopang, yang tetap atau mungkin yang untuk menopang untuk pelestarian budaya ini, rasanya sangat sulit kalau kita akan tetap hanya mengandalkan pemerintah. Jadi saya memang sudah niat bahwa sebagian rezeki kerja memang sebagian kita sisihkan untuk wayang. Jadi memang di dalam manajemen sudah tidak ada lagi seperti contohnya kebetulan kakak saya juga memang wong seneng wayang, jadi untungnya sebagian tinggal nanggap wayang, tinggal seneng-seneng. Nah, apa yang saya jalankan, apa yang saya rasakan selama ini bukan semakin kurang. Alhamdulillah saya semakin menambah. Gitu. Amin, Pak. Nah, itu karena memang kita jalankan dengan ikhlas, walaupun kadang kolone nggih ngresula sithik-sithik niku nggih enten wajar. Ngoten Mas. Tapi malam hari ini puncaknya Marakas, saya pikir pernah dulu Marakas lakon Sombo Juwing Pak Mantep, tapi kayaknya kalah pada malam hari ini. Memang ini luar biasa. Saya kepingin Kiseno malam hari ini bukan cuma 17.000 Mas, saya tunggu moga-moga tembus 20.000. Artinya memang amin. Nah, mungkin penonton memang sempat bingung, Mas Seno mayang kok nganggo cara solo. Nah, memang ini tak tantang Mas, saya yang nantang. Karena apa? Saya tahu persis Mas Seno adalah sudah teranggap putranya Pak Mantep Sudarsono. Itu betul. Nek sampai mayang reso kayak Pak Mantep, coba kita tantang. Akhirnya ya kita tonton bersama pada malam hari ini tadi bagaimana Mas Seno sore tadi sabetan Rojo Molo kayak apa, luar biasa gitu. Itu yang pertama. Yang kedua, saya kepingin antarane Yogyo Solo tidak ada pemisah, mung perkara beda keprak nggih. Nah, artinya bahwa ya ayo keprak Solo ya kita nikmatin, keprak Yogyan ya kita nikmatin. Artinya Pak Keliran jangan terpaku pada itu. Gitu. Itu yang kita buktikan bahwa penonton Marakas bisa terima kok Mas. Betul-betul pada malam hari ini saya yakin pasti menikmati pagelaran wayang nyanjenengan sing biasane mung metune bagong ngerol. Niki engko durung, engko tetep ngerol bagonge, aja kuwatir. Engko ngerol par kesuk, mane aja do mulih dhisik. Ngoten. Nggih. Tenggane ngantos Mas Teno mudhun panggung. Ben tele-tele engko nek njaluk foto. Nah. Pun nggih Mas niku. Nggih, kula dereng lho, Pak. Nah, pripun? Kan ora ya. Satu hal ini kan tahun pertama nggih, mriki untuk Hari Wayang Dunia Nasional. Awal nasional. Nggih ta, Pak? Untuk tahun kedepannya apakah mau nanggap Pak Seno lagi atau enggak? Oh. Anjen sinden cangkeme elek. Jenengan kita tawake malah. Ora usah tok tawake wis. Iya. Mas Seno niku nggih, Mbak. Nggih. Krungu Marakas niku sampai kemarin bulan puasa mbok tekne. Marakas sih kaya ngopo to? Memang ini sudah jadi idolanya para teman-teman seniman dalang. Jadi wayangan di Marakas kaitannya dengan Hari Wayang Nasional bukan pada tahun ini, tetapi kita sudah 3 tahun yang lalu setiap tanggal 7 November kita sudah lakukan pagelaran 3 malam untuk dalam rangka pemerintah saya memperhatikan pengajuan saya bahwa sudah berjuang selama 13 tahun bukan waktu yang pendek, 2003 sampai 2018 niku 16 tahun. Okay. Nah, perjuangan kita selama 3 tahun terakhir sampai kemarin 2018 pun kita detik-detik akhir 7 November belum ditetapkan. Tetap aja kita tidak akan ada bosan-bosannya untuk melakukan pengajuan Hari Wayang Nasional itu. Yeah. Jadi saya tidak mau bicara Hari Wayang Dunia. Nek wayang Hari Wayang Dunia itu enten tanggale dhewe mangke. Itu memang ditetapkan. Nek mboten salah wulane April, ngoten lho.
Gitu. Oh, berarti ini untuk yang tanggal 7 ini Hari Wayang Nasional memang sudah ada kepresnya nomor 30 yang ditandatangani oleh Bapak Presiden pada bulan Desember kalau nggak salah tanggal 11. Itu, dan itu satu-satunya hari yang ditandatangani oleh Bapak Presiden di hadapan minimal 40 budayawan. Seksini ini kalau Pak Parmin. Itu di hadapan 40 budayawan. Itu bukannya kok tiba-tiba Pak Jokowi menandatangani, itu tidak. Semua sudah dipersiapkan dengan baik, saya yakin itu. Jadi memang cari momen yang pas pada saat itu memang baru merintis kemajuan kebudayaan. Begitu. Jadi 7 November kita tidak usah ada orang lain yang merayakan Hari Wayang Dunia, monggo. Yang penting demi wayang. Tetapi yang saya luruskan bahwa 7 November itu yang pasti sudah ditetapkan oleh Presiden bahwa 7 November adalah Hari Wayang Nasional. Ngoten Mas. Nggih, Pak matur sembah nuwun. Ya, wah luar biasa no. Ya, nganti terenyuh ngrungokke mengendikane Pak Kondang ya sing separuh hidupnya didedikasikan untuk wayang. Ya luar biasa ya, Mak. Ya wis tin kowe rasa takon meneh. Lah nek perkara Mas Eno, Mbak. Nggih, pripun, Pak? Kula niku pun duwe tanggalan Februari kalian April. Nggih. Nek Januari malam Minggu napa Desember malam Minggu sing kosong kula kei job bengi niki. Job wonten sing kosong mboten? Calon penanggape enten teng mriki dalu niki. Nggih. Dilalah kok sing kosong Desember napa Januari malam Minggu. Niku saya wonten sing kosong. Sing jelas kula pun ngeplot Februari nek mboten rasa tanggal 12. Nah, April makanya kembali lagi ke Marakas, Mas Eno akan tampil di sini lagi. Nggih, matur nuwun. Kowe kupingmu rungokno kuwi. Napa ta? Senengane kok ndadak nawak-nawake nakon-nakon. Janjenengan seneng mboten nek pentas nang kene? Ya seneng, pendak aku sowan mrene. Pak Kondang ki mesti ndelok raiku. Oh. Dadi aku anggere ketemu Pak Kondang pertama ki raiku tak gawe sedih banget ya. Terus karo Pak Kondang diparingi jobnya, Mas esuk tanggal iki. Wah, langsung ceria. Kok ndadak kowe takon ora. Nggih menegaskan mbok menawa sesuk tahun depan ya Pak Seno lagi. Dalang gitu. itu banyak. Ya beliau itu ketua Pepadum. Tidak mesti pada tanggal 7 November karena Marakas ini setiap 3 bulan sekali minimal akan ada pagelaran wayang. Gitu. Jadi nek andai kata besok tanggal 16 ini masih diizinkan dipakai, ada wayangan di sini. Tanggal 23 masih disambung ketoprakan di sini. Oh. Jadi bukan hanya di sini hanya ketoprak, wayang orang sudah terbiasa, ludruk juga tampil di Marakas sama penontonnya seperti ini. Gitu. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kondang. Ya, wah. Berarti hari 7 November kuwi hari wayang nasional. Ya. Niku pun mboten iso diowahi Mas. Pun sudah baku karena memang ada kepresnya. Jadi nek sing lawan tanggal 7 November nyebut hari wayang lain niku nglanggar pemerintah. Ngoten mawon pun. Nggih, Pak. Nggih. Hari wayang nasional ya. Nggih, pokoke awak dhewe ya melu nulat karo panjenengane no. Ya nek iso ya makni ya anut karo kekuatane awake dhewe. Ya kaya wingi ora yojo ya pemerintahe ora nuwun sewu ora ana sing anake hari wayang nasional. Ya awake dhewe uyung-uyung karo kanca-kanca penabuh nganake hari wayang nasional. Ya karo tim streaming. Ya tahun ngarep muga-muga ya iso nganake hari wayang nasional. Ya ngono ya mak iya. Karo panjenengane nek pancen wis nyemplung ning nggon dunia wayang ya kudu lahir batin kudu wani klebus tenan. Ya pancen kene nggih. Matur suwun Pak Kondang. Ya matur sembah nuwun. Ya Tin. Napa Pak wonten dawuh napa? Pun cekap nggih Mas. Nggih. Napa mangke Pak Bambang kedu rengeng-rengeng niki nek mboten Pak Bambang rengeng-rengeng nggih mangke. Nah, munggah pun beres nih. Monggo ha iki. Kula tak mudhun gentenan. Nggih, matur suwun. Ya iki ya di duet nih, ben duet. Pak Bambang ki ya nuwun sewu. Marskal apa? Ki tak wacake dhisik ndak kleru le nyebut pangkat. Nah, Bapak Marskal Madya Purnawiawan. Kowe lungguh, Tin.
TNI Bambang. Wedi aku karo kowe. Lah pripun? Mboten purun kalih kula. Melenuke kuwi lho. Loh, napa? Wis ning kono aja terus. Oh, nggih. Pripun Mas Monggo, Eno? Pak. Pripun, Mas? Nggih, men ora kesuwen wau ngendikane Pak Kondang wis sampuh ya. Nggih. Dicatet Tin, ping pira mau janjine? Ping napane nggih? Re ditimbali rene meneh. 3 bulan sekali ya. 3 bulan sekali. Ya. Karepe. Ya wis matur nuwun karo Gusti Allah ya. Nggih. Nggih ben ra kesuwen Mas Eno. Nggih, Mbak. Apa iki, Pak? Derek mawon. Ya. Mangke sisa-sisane kula anu papake nggih anu goro-goro. Ya. Oh nggih. Ya coba bawane Asmarandana ning tiba bersih desa iso Tin. Bersih desa. Heeh. Bersih desa pelang barang Kowe nggih. kok klecem-klecem to cedak aku ki. Lah pripun ta, Pak? Kae lho do diingetke penggemarmu. Kowe mau nggih I love you too ngono ya. Iya. iya. Lah mereka bilang I love you. Nggih, monggo ditinting. Mangga. Nek ora apal dikandani ya, Tin. Nggih. Kekarane wong akrami. Oh. Marskal Pas, ngono iki. pas mboten niku. Mas? Pas, Pak. Oh, Nggih, sampun pas. Pilot lho iki no. Oh, pilot iki. Ballpoint. Ya. Ballpoint dengkulmu melocot kuwi. Pilot ki sopir pesawat kok ballpoint. Iya, iya. Tutu benda tutu rupa ora ana sing nyawer ya, Tin. Beda karo kowe ya. Lah pripun? Nek niki kedune jenengan napa? Oh, aku nyawer kowe. Nggih biasanipun nganten nika. Nggih to? Ha iya. Nek mboten berarti anu ora biasa. Sok Februari kowe tak sawer kowe ya. Kok nenggo Februari? Oh iya. Takono Februari. kuwi takono. Februari Pak Bambang nimbali awake dhewe. Oh, nggih to, Pak. Heeh, neng ndak anu dusune Dalem kono. Tabun. Tabun. Oh, wonten Jogja. Heeh. Oh, nggih, siap. Aja lali dicatet ya. Nggih. Nek Pak Kondang pesen wis isi, Pak. Ngono ya. Nggih. Hamong ati pawit Ojo seru-seru ngandani nek ketok ora apal aku. Hah? Kowe mau? Luput. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe Elisa. Elisa. Nggih, Pak. Pak Kowe ora Bambang. kelingan Elisa saya. Oh, tasih kemutan kula. Oh iya. Enten apa kali Elisa? Zaman ciliane takono Mas Eno. Sabamu nendi coba? Magwo. Cilikane Elisa iki sebenarnya daleme Pak Bambang. Nggih bareng gedhe kemayune ora njamah. Mbiyen dek cilik le ngedusi Pak Bambang. Iya. Napa nggih? Heeh, bareng gedhe arep didusi angel ra jamak-jamak. Oh. Tekan kan iki mau. Yen hangel ke langkung tan kena
numbas arto ya kur iki ya kur ya kur ibu-ibu nggih kowe tetep ngadetin ya bersih desa ayo yuk matur suwun sukses selalu wayang makin menapa tangkar tumangkar benjang tahun ngarep ditanggap Pak Kondang ping 5 amin matur nuwun matur sembah nuwun dalu menika nggih wonten Pak Presiden Yunima nggih rawuh kaliyan Ibu nggih matur nuwun nggih matur nuwun cekap nggih nggih Pak Bambang matur sembah nuwun nggih sawerane ora ya mboten saged guyu matur nuwun nggih Mang Pistol bathuke mau niku iya ya wis ora apa-apa matur sembah nuwun ayo Tin bali sik ki lakone diteruske sedina engko gek gara-gara ngaturke pamundhutan sing urung kelakon ya